kok nyemplung rono, oh ngematke bego iki. Apa sih? Tak tinggal minggu lo padahal. Lagu kita sombong-sombongan gini. Lah iya. Dunia. Dunia lain. Nah. Ya karena tidak lepas dari itu ya mas. TV kan oh ngono jadi anu wis mapan. Oh, ono pasire kok ya. Kowe ora ana jonang lore kowe. Sik, ngalis sik. Lore. Ngalis sik, ngalis sik. Lore kowe, Mas. Ngalis sik, ngalis sik. Pak RT, ayo sing maju. Sing
Malah nyeblek. Lah mau yo keto-keto yo. Penting rokok sih. Sih aja diculke sih ana wonge. Tahan. Ana. Bob, sik, dadi karo sik. Sik ya. Mulai tak keceblok. Ada apa ini?